Leng-leng ramjan ingkang driya lirwang candra katawengan sumuing tias lir katuritan limut kagiatan ing rucit remrem driya manawung kekuwung ing iwang wi seso ung tanono kanggo siwaras praras rumedeng ing akasa sinutuk gunting tatus kembaran penggaling pun kakang yai dupi pun kakang uningo opoto darurana yai prabu angaturi pun kakang supaya binoyongan ing raton Durawati ingkang sepisan bombonging penggalih dino pun kakang darbe putra ingkang duwe gegayuan ingkang luhur kepingin bangun kasatrian mulyake para kawulane kang kaping pindho Abimanyu wis pinter palakrama urip bebrayan kanthi tentrem. Nah, pralambita sasminta ingkang diaturake dening yogamu ya putraku si Abimanyu iku kabeh mawa pasemendi. Iye, Gusti Prabu. Yen Yai Kresna datan uninga, iku kabeh mung gegambaring pasemen panggayuhing wahyu. Eko jati cahya panca tunggal kanthi srana kembang cangkok wijaya kesuma Abimanyu bakal mulyake kasatriyan bangun kasatriyan tanjungan mulyake para kawulane kanthi adhedhasar nganggo pusaka Puspita Wijaya Kesuma monggo Yai Kresna uninga Puspita Wijaya Kesuma iku lambange kajayan kraton Dwarawati ya pangruwating Sukerta. Ateges anakku si Abimanyu bakal bangun kasatrian sediane bakal ngruwat trimala bakal mribah nasibe para kawulane sing biyen urip kecingkrangan bakal digayuh supaya mukti sing padha ora tentrem digayuh supaya tentrem. Inggih Gusti Prabu. Banjur kang kaping loro Abimanyu bakal bangun kasatrian kanthi nganggu pawadan cecekelan pusaka senjata cakra. Duwekmu, iya. Senjata cakra kuwi uga pusaka pangruwating Sukerta. Senjata sing landhep ateges Abimanyu bakal bangun kasatrian mulyake kawulane kanthi landhesan landheping pamikir. Nengenake watak mursid landhep panggraitane sing ora cengkah marang wewaton dasaring negara. Abimanyu kanthi lensan landheping pamikir mula Abimanyu seneng teteki ngudi ngelmu luru ngelmu ngudi luhuring budi pakarti kang mapan onong diri pribadi diwejangi dening guru sejati kekantine tansah nengenake panembah jati anut kapitayane dewi-dewi sarta nengenake raos karukunan marang sesama samaning dumadi. Iki kang kaping telu Abimanyu bakal mbangun kasatriyan kanthi pusaka senjata nenggala darbeku
Iya. Iku sejatine tembung kalantur. Sak temene iku dudu nenggolo nanging nenggaleh. Yen cara Mandura tegese kuwi luku. Nah, Abimanyu bakal bangun kasatriyan mulyake para kawulane ora ninggalake marang para kauntani, para among naraka semua mergo kanthi simbol luku. Dadi bakal mulya kasatriyan Tanjunganom yen wis bisa landesan kanthi Alugoro. Inji Nenggolo. Kakang Pati Udawa dolanan gender mboten. Menglaras. Maaf. Yes, Rao. Nah, pancen wis jumbuh marang wangsa. Ana tetembungan bakal ana tumurune Wahyu Eka Jati Cahya Panca Tunggal iku pancen ora ana siji utawa ora ana loro ganep telu mung sajuga. Putramu si Abimanyu kang bakal bisa dadi toh jalining jagat. Sidem jroning pisuanan Wadiyogung tanpa sabung. Kaprapan tining sang Nalindro Tomo mangu-mangun kau nengan lirmu sing duko cipto nong berputi mandono raras legek jroning Wardaya Nata Agung Durawati dupi anampi dawuhipun ingkang raka Nalindra ing Mandura kaya napa sabundhaning jawata katiti tripandran biya keparang angunan dika triwilangan teru pandurat pengendikan tigang kedepan lati mbot promo tigang kepen netra tan kacoing lati kesaru gegering jaba piyang arsa tangeping wuri kaya negara klebon parang muka parang satru jajaring pamuk sinten ingkang miyak panca ning lok dinggil binaturata ora kaya Praptana Kilurah Semar Badraraya kinun saking Mandrapinda Sata mangih krama. Kalih pisan
tuhu bekti mong yang rantu sabdaning noto mawantyo wantyo tanono kang kuciwo raras dong ora bakal samaring pandulu kaki semaring kang munggah ana ing kedaton kraton Ndorowati blegedweg sadulita mel-mel nggih leres kula ingkang sowan sinuwun sadringipun kula matur kula ngaturaken pangabekti sinuwune Kakang Semar tak tampa tiba padha-padha kok mung didhawahi sami-sami niku kula niku mung abdi kula niku mung jejering sak Semar ngaturke bekti kok mung ditibake padha-padha sebab ngono Kakang Semar. Kakang Semar iku panjalmaning Sang Hyang Ismaya. Nggih, kula panjalmaning Sang Hyang Ismaya leres ning ning paduka rak panjalmaning Sang Hyang Wisnu. Dadi Kakang Semar sembahmu tak tampa padha. Nggih. Ning ling ngomongke nek kula niku dewa ngejawantan niku aja seru-seru. Sebab anak kula niku anggar ngerti yen kula niki dadi pejabat. Sok gedhe ndase. Mangke nek Bagong niku ngerti nek kula Sang Hyang Ismaya apa Sanjang Ismaya. Mesti sak karepe dhewe senengane kekudung lulang macan. Pun kula tak wis ngeten iki mawon. Ismayane disimpen. Sing ditokke Semar mawon. Iya Kaki Semar Badranaya. Koko Prabu Biyai. Kakang Semar rawuh wonten Ndorowati. Wow. Kakang Semar padha becik. Ndara Baladewa. Iya. Pangestunipun bekti kula kunjuk den. Iya Kaki Semar tak tampa. Pamujiku tampanan nggih kula tampi dados jimat Kaki Semar Podo Basuki Ndara Setyaki iya kula tampi den sembah kula kunjuk ya tak tampa pamujiku tampanan nggih kula tampi Kaki Semar Podo Becik niki Ndara Kuat Udawa iya podo becik Kaki Sempangis itu pun wah jangan sampai aneh ketok mencorong ya sani seperti kula kunjuk ya den tiba podo-podo Kaki Semar arak ngaten wah ngeleleng ya niki Ndara Ndara Patih Kuat Udawa nganggu kacamata bareng Kakang Semar ih mun kula den kaya semengko pengawak bojro jeneng siro ngadep ngono ngasane ingsun ana wigati apa Kakang Semar Badranaya. Nggih. Menawi sampun dipun keparangen kula matur, kula badhe matur purwa madya wusana. Purwanipun kula menika rak saking kasatriyan Tanjung Anom to, Den. Labet dipun utus dening Ndara kula Abimanyu Angka Wijaya anggenipun badhe mangun kasatriyan lan mulyakaken para kawula ing Tanjung Anom. Kawiwitan kanthi badhe gayuh ngelmu utawi gayuh wahyu Eka Jati Cahya Panca Tunggal. Lah ngemutra rak pun matur ingkang sinun ya sakutara wingi Abimanyu wis ngadhep lan matur ana ngasan ingsun. Lah niki jumbuh kalian menika
kawontenaning kraton Tanjung napa ing kasatriyan Tanjunganom niku ana-ana wae sing dumadi sinuwun. Sinareng ing putra badhe mangun kasatriyan niku kok cobane warna-warna. Malah niki Tanjunganom ketaman gegebluk Wayangkara. Okeh sesakit nggih, okeh watuk pilek nggih, okeh sing larang sandang, larang pangan, larang udan. Niki para among tani nggih hadra rekoso sing kudune siram nggih ora iso siram. Merga kahanane nggih panjen gegebluk ngoten niku den lah. Kula pikantuk wising Gusti. Badhe rinuwat trimala ing kasatriyan Tanjunganom mawi pusaka Puspita Wijayakusuma. Senjata Nenggala lan senjata Cakra. Ning dipun pentingaken riyin nika sakniki Puspita Wijayakusuma. Dados Puspita Wijayakusuma badhe kula suwun ngampil, kula beto dhateng kasatriyan Tanjunganom supados Tanjunganom tumuli inggal uwal saking bebendu tawi trimala. Ngeten sinuwune. Koko Prabu, piye Yayi? Kaki Semar Badranaya ngersake Puspita Wijayakusuma kanggo gawe ngruwat trimala ing kasatriyan Tanjunganom. Yayi. Kekilapane apa Yayi Kresna? Tumrap Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar kae upama gelem sugih wis sugih biyen-biyen neng kae pamomong sejati kang becik tinulat tinulodot ing sesama samaning dumadi wenehna kembang wis ben digawa Semar supaya Abimanyu enggal rinwat rimalane banjur tuli pinter bangun kasatriyan lan mulyake para kawula ing Tanjunganom. Yen ngaten Puspita Wijayakusuma badhe kula ulungaken Kakang Semar Badranaya. Iya. Kresna sinayeng manggelung. Mangruk mining cakraniro kumitiraning asta aning asta. Mangil ana duaning telenging gunung Pancatnyana. Binedhe winejeng sang Padma Naba. Ong. Kang Semar, kula wonten paring adhawuh, Den. Pusaka Puspita Wijayakusuma tampan ana. Kaka Prabu Baladewa ngersake enggal tumuli kembang iki tak wenehke marang Kakang. Wah, nggih matur nuwun. Ampun tulak sarik anu pasang tulak sarik nggih sinuwun. Niki kembang kula tampa. Wah, pun kula simpen mriki niki. Wis aman. Pun kula simpen ten mriki mangke nggih wis ditum aja dak kuwatir. Nah niki sakpune kula nampi amplop napa? Nampi Puspita Wijayakusuma kula ajeng nyuwun pamit. Kakang Semar arep tumuli Bali ana ing Tanjung. Nggih, pun Ndara Kresna kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Kaki Semar. Ndara Baladewa kula nggih nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wonten arta receh. Wah. Aku lagi ora cecekel. Wah, ya padha wae. Hi, wong ratu kok lunga-lunga kok ora ngesaki duit. Ndara Setyaki kula nyuwun pamit. Iya, Kaki Semar, sing ati-ati. Kagungan ses. Aku ora udut. Awit sasi poso prei. Ah. Es tunggal dinya. Ndara Pati Udawa kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Kaki Semar. Ndara Kuat kula nyuwun tambah sangu. Pun nggih Den kula nyuwun pamit. Ajeng wangsul ten Tanjunganom. Sinarita tat kula semana.
arso lorot saking palenggan saking pasewakan kraton Gulawati kilurah Semar Budronoyo. Sopo tambuh sopo roh kang ingkono sejati ning kilurah Semar Budronoyo milo sak loroting kilurah Semar saking piswanan kraton Gulawati wonten kailo aning jagat senjoto cokro anungko lorotipun kilurah Semar Budronoyo uningo samyo jingat ing samyo uningo Yayi Kresna kulon paring adawuh Kakang Prabu lah sak banjuri sak loro teng Kilurah Semar Badranaya ayo tumuli inggal binuyungan ana kraton Tanjunganom sabiyantu marang putraku si Abimanyu mangkih rumiyin Kakang Prabu lho sabawi menapa paduka mboten uninga sak loro tipun Kilurah Semar Badranaya Sendyoto Cokro Anungko Kaki Semar Badranaya kuwi malah pun kakang saya mantep nek kembangnya lunga kok Sendyoto Cokro melu lunga kuwi teges Semar kae laku sing bener wis sak judul dadi tumbuh golek tutup nek keri lunga kok cahya pete ora lunga kuwi ora gatuk nah Nah nyun pangapunten Kakang Prabu. Piye? Senjata cakra wonten kraton Gorowati menika pedamelanipun jaga katentreman. Awit menika kinarya pusaka kinarya pangruwating Sukerta. Senjata cakra menika badhe mijil menawi wonten lakuning Durjana. Wes. Nek ngono iki mau dudu Kaki Semar ing sejati. Menika namung Semar Semaran Semar Pindowarni wah keparat lah kok kembang kok nganti karo amplop tok wenehke Semar iki to Kakang Prabu rak sampun dawuh kurang sugih apa Kaki Semar nek sugih wis sugih biyen-biyen kurang percaya pire karo Kaki Semar mergo Semar kuwi upama gelem sugih wis sugih biyen-biyen Kakang Prabu ngendika ngaten kembang kula caosaken. Wah keparat. Yen ngono iki lakune dom sumuring banyu leres. Wah. Ya yen ngono pun kakang tanggung jawab gandeng lunganing senjata apa Pusta Wijaya Kusuma iki pun kakang kang dadi sebabe. Pun kakang sing ngrumajung. Pun kakang minta pamit. Tak tunggane Kelas Mar Badranaya. Yen iki lakuning Durjana cukup marang pun kakang rasane pun kakang ora pati-pati bali ora pati-pati ketemu Yayi Kresna ya durung bisa nggo bali kembang
Dimas Tiaki lan Kakang Patih Udu kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Kula wonten ing paring dawuh sinuwun. Maneka warna prahara kang dumadi ning kraton Dwarawati aja nganti jeneng para pegating ngaprayitna. Enggal tungkanen derekno Koko Prabu Mandura kang ing sedya bakal ngupati katentreman bakal nungko Kaki Semar Badralya kang Pindowarni. Yen ana muga-mugane Kaki Semar Pindowarni ora kena dijumkarana becik tumuli mangsa burdha Dimas Tiaki lan Kakang Patih Udawa prasta dawuh timbalan dalem Kanjeng Koko Prabu tumuli ingkang rayi perdandanan medal Jawi. Kakang Patih Udawa budhalnya kang padha gantung piswanan ingsun kundur kedaton prasta dawuh timbalan dalem Kanjeng Diwaji tumuli bidalaken para wadya bolo ing samyong gantung piswanan. Kakang Patih Udawa mengkono. Sigra kundur ngedaton noto agung ing Dwarawati kinarep srimpi bedhaya yen tinon saking mandra pan asri kawuryan